bar nyokot ngopo sawise nyokot mas ulane layu tapi jati aku ngopo sawise nyokot mas ulane layu tapi jati aku lagi waake ngaturake gunge panuwun ya nok iya Mak iya nduk matur nuwun manyeng kuyunge dulur-dulurku kabeh iya Pak padha rawuh kabeh ya Mak ning bengi iki iya Mak anu nduk heeh jan wis matur nuwun luar biasa ning atase ming sak awake dhewe iso iki para warga masyarakat saka jero lan jaban rangkah dusun jeruk legi padha teges kowe ditresnani karo warga masyarakat iya mergo kowe ditresnani ya kowe genten tresno Mak ya matur nuwun ya wajibet yen awake dhewe ditresnani awake dhewe kudu tresnani genti iya matur nuwun Nduk matur nuwun banget ya ingkang ora keliwat awake dhewe ngaturke panuwun ngarsaning Gusti kang akarya jagat iya Gusti kang murba dumadi jagat saisine Nduk heeh Mak mergo alhamdulillah bengi iki diparingi gangsar diparingi terang diparingi lancar iya mau awan ki anggere wis wayahe sengengene panas mak plethek ngono ki aku plong begitu rada mak prepet ngono kuwi aku wis giduh wah iya ora apa-apa giduh oke aku WA sing ngendang lah gandeng sing tak WA sing ngendang kuwi centang siji iya tak ayahi dhewe ora apa-apa ya alhamdulillah Gusti paring lancar paring terang iya benul apa betul iya matur nuwun dalam rangka apa Mak iki sing disekseni dening para lenggah kabeh Nduk heeh dalam rangka memperingati hari wayang dunia dan hari wayang nasional wih luar biasa iya ora kok bedil ora kok peninggalan negara Londo ki ora ning kono ki isine ki budaya Jawa kayata wayang heeh keris ning kono nek kabeh iya bahkan ning Suriname kuwi Nduk iya ning kono ki kesehariane ki bahasa Jawa oh nek wong karo ngomong karo wong Suriname kuwi karo piyai Suriname ora paham nek tok jagongan nganggo bahasa Indonesia Jawa malah ngerti. Oh iya. Lah sing kaya ngono kuwi apa awake dhewe ora isin nek ora nguri-uri. Iya. Lan iki awake dhewe matur nuwun. Iya. Tak kira perkara wayang wis diakui dunia kuwi ora perlu tak aturke oke-oke. Iya. Mergo taun wingi aku ya wis ngomong ngono kuwi kok. Iya. Bentani meng padha. Iya, Man. Wis matur nuwun. Ki ya awake dhewe entuk katresnan saka pamarentah Kabupaten Gunung Kidul. Oh iya, Mak. Panjenengane Mak Sekretaris Daerah. Iya, Pak Sekda. Kabupaten Gunung Kidul panjenenganipun Bapak Sri Suhartanto SIP MSI. Iya.
Mewat. Suketekine ilang sike. Amin. Ya, Iya. wis dongane ngono. Iya. Subur makmur, gemaripah loh jinawi. Tandurane melimpah hasil apik kabeh. Allahumma amin. Iya matur nuwun. Ki sinengkuyung dening para priagung pujangga saking laladan negari ing Ngadirojo. Kalian negari ing Jeruk Sari nika. Sapa, Mak? Pak Deku saka Wonogiri, Pak De Gareng Tralala. Oh ya. Karo Kang Masku saka Wonosari, sapa? Mas Telo Jembuten. Gatot ki lho. Gatot ki rameng telo kodanan to. Iya. Ya diaturi tindak panggung, Mak. Wis ning manggung. Oh ya diaturi jumeneng. Heeh. Apa? Serampat lho. Oh iya. Ayo Mas Roni. Wis nggo mik dhewe kok sida arep nyilit kancane. Iya. Muni mboten denek mboten muni sebelake mawon. Cek cek tes sampun Mas. Oh alhamdulillah. Ngecek ngene lho. Ora pidato kae. Kuwi teknik lawas. Ngetes mi kok disebul kaya mike panas sae. Panas ya nek bar dinggo. Tes mic ya nih testing setetes langsung bunting. Oh. Nah, ya kuwi mau Nek bar kuwi ora ngetes kuwi ngecake jenenge ngono kuwi. Tes kok. Dadi nek panas diapake? Sebul. Aku tak sebul sih lagi panas mau. Dahunine. Iku mesti agi wiwit aja lucu sik ana agi wiwit kok. Iki tekan gara-gara lho iki. Iya. Ya kudu lucu. Ora usah mikirke piye-piye. Iya. Sambatan ya sambatan. Sambatan yo. Tekno wong iki ya juragane dhewe bose. Ya. Iya karyawanku ya bener. Mbak kepiye to? Dadi wis wengi iki ora usah ngarepke apa-apa. Berarti ora lucu ora apa-apa. Wis mung telo godhok kae mau entuke. Telo kodanan. Alhamdulillah. Telo kodanan ngerti ora? Apa? Cara kene iki telo Cara- kodanan. Eh? Enak banget. Telo kodanane dadi gatrot. Gatrot. Kowe kuwi no. Ki jamur. Oh, rada rono. Lah ngopo? Wah, aku kok kena eksim. Oh, ora aman-aman. Aku yo kudanan aman. Sugeng dalu Mas Yusufku, Sugeng dalu. idolaku, cintaku, sayangku. Tenan apa piye? Gek tambahi manisku. Wah, wah, wah. Wis tak rayu-rayu ngene ditilapke ping 3 aku kok piye.
Lah ngapa? Ha iya wis tak rayu-rayu pendak wengi ngene iki. Ora dijak ping 3 aku. Nonton streaming aku mlongo. Ayo ngene iki kadang lika-likune donya iki ngono lho. Sing ngrayu malah ora dijak ning sing meneng wae malah entuk. Ya kuwi rezeki. Nah, ngono kuwi. Dalu niki alhamdulillah. Nggih. Lewat perjalanan rada udanan sore wau. Nggih ra ngasta mobil. Nggih, lewat dalan ngene mriko niku Selo Ambyar. Selo Ambyar apa? Kono kuwi lho dalan iki kono. Selo Ambyar. Watu sigar di Lah yo nek sigar prayo ambyar. Terus Lah yo nek desa aja singkat Aja dibasake. Aja dibasake. terus metu rene terus alhamdulillah tekan jeram sepuh. Jeram sepuh kene iki lho. Jeram jeruk legi. jeram ki jeruk. Jerak ora mudeng basa Jawa. Jeram ki jeruk, sepuh ki tuwa, jeruk ki tuwa. Kene iki ngendi? jeruk legi. Lah iya mergo legi ki wis tuwa. Oh dadi mergo legi tekne tuwa. Tuwa. Lah ra mesti golek iki sing paling tuwa legi ora. Ilus, wah sadu-aduh kene iki wae. Wis to. Contoh iki Ya, apa? Dhisik legi. Lah terus jeruke pangan codot dadi wis Sapa lan? Sapa? mamiku lho. Mamiku. Ana ing jeruk endi? Jeruk legi. Jeruk legi kelurahan Kotangan. Neng Mbah Lurah. Aku ki teko lagek pisan nek kleru Lagi pisan jeruk legi kok ora kotangan. kelurahane ngendi? Katongan kok ora kotangan. Lah kuwi lho, Katongan ning Dua Kotangan ngono maksudku. Ya ora mesti kok ya. Loh, lah nek dados kok. Lho, lah jeruk ki nek ora Kotangan. Oh iya iya. Heeh. Oh, Dadi ra sida legi ya. Ah, kecapatane Nglekar. Ngelipar. Ngelipar. Aku deg-deg. Dadi nek didadekke siji mong kepiye upamane tak jajekke siji. Ya jeram sepuh Kotangan Nglekar. Wis ora usah dibasake. Ora. Jeruk legi, katongan, nglipar Pak Penewu lenggah. Kondange Cak Gito. Ya. Kuwi biyane ketua Satpol PP. Ya, kuwi. Oh, Pak Gito iki. Aku tenan tau urusan biyen pisan. Karo Pak Gito zaman sik menjabat Kano kasih penegakan Perda Pol PP Gunung Kidul. kasus apa? Lali aku ki wisan. Ning sing jelas aku tahu biyen. Oh, kowe iki ning kono kene kok masalah. Kowe ora to? Lho, Nah, mbae. aku mending kasusku karo Pol PP lah. Kowe iki kasusmu karo kepala KUA beralar gitu. Iki wong kene sing nyekel kartune 1, 2. Ngapa? Ngapa? Hobi. Lah mending aku bar urusan terus tobat nggih Pak Newu terus amel lah kayak kowe agar bar urusan ke urusan meneh. Apes. Apes kok ping papat. Apes kok bolak-balik. Apes anu dalu niki alhamdulillah. Nggih. Wonten daleme lingkungane Mas Yusuf Ansor. Hebat sekali luar biasa pengetan hari wayang dunia dan hari wayang nasional. Wengi niki. Iya. Aku ngerti dadi juraganku wis tahun-tahunan. Ngono. Ning ngerti daleme Mas Yusuf ya lagi iki. Lagi iki. Pendopone pendopo GB. GB ki apa? Anu apa kuwi jenenge GB. GB Galpalum Bajaringan. tak kira ki apa? Kuwi malah ora doyan rayap kuwi kok. Heeh, tenan. Kowe ning kamar mandine ora? Luar biasa. Kepiye? Kamar mandine apik. Ketoke bangunan anyar Mas. Mlebu beleng, embere anyar ijo aku ngerti meja. Wah, klosete anyar, gayunge anyar. Lawange ora enek kancinge. Kepiye? Kowe mau ning jero ta? Ha kuwi nguyuh ki anggar tak tutup mengo, tak tutup mengo. Mongko kono nek ibu-ibu masak racik-racik. Bingung ati nguyuh ki karo nyengkal lawang ngene. Lah persis kene. Mbere ta coba praktekno nek. Lah persis to. Napa? Kirek nguyuh kirek ngono kuwi. Kowe iki gur kirik nguyuh mbok tunggoni to, Tat? Mbok yo ndang alih. Gur sak kirik Lah aku praktek ora ngene iki persis. Ngono lho.
Kan persis ngono. Mbok nunggoni iki liyane sing nguyuh iki liyane kirek kok kirek nguyuhe mbok tunggoni. Lah kok nunggoni apa? Ning kirek iki malah apik lho. Apik kepiye? Bisa betah suwe kok piye lho. Kok iso? Aku mang menit tes kelenger kok. Melayu lho nek melayu. Melayu lho. Sik ora. Pikiranmu ki ora. Pikiran Ki lho dijawab ukur-ukuranmu betah suwe ya ta. Pikiranmu ta. jenenge umur ki nek wis tuwek. Melayu lho 5 menit wis menggeh-menggeh. Menggeh. Nek kirek ki melayu wo jam-jaman. Kowe kepengin gampang mlayune ora jam-jaman. Lha piye? Pirono lebu. Ucul. Gini tok tunggoni kowe ya. Ayo lah padha to. Mending aku nunggoni kirek nguyuh. Lah kowe nunggoni kirek apa ayo? Dadi kirek niki kok kirek niki. Kene kowe ya nunggoni andekno ngeloki aku. Alah wong ya gentenan ngono ya. Dalu niki luar biasa sekali pengetan hari wayang serentak. Nggih. Kathah maksudnya ya ora kok kabeh ning wengi iki paling banyak. Filosofine apa wayangan ngene? Wayang iki tontonan sing komplit sing apik. Iki larang lho iki. Oh larang. Oh tenan, kelir Ilmune putih ilmu iki tuwa. gambare jagat. Heeh iki. Sebabnya apa kok kelire putih? Ya kuwi aturane wayangan ngono. Ya ora. Lah, aku nek kelire koran ya dalange malah maca koran to ya kok ya. Iki filosofine padange jagat. Padange jagat. Lampu blencong. Blencong. Sumber kehidupan sorote srengenge. Oh, dadi kabeh. Lah terus iki wayang iki Ngopo? simpingane iki ya ana. Lah kuwi kiwa tengen kuwi. Heeh. Mungkur ana. Tegese Lho nek adep-adepan padu dhewe-dhewe wayange. Oh iya, dadi iki ngene iki sak gamelan-gamelan iki ya Iki filosofine. simbol kerukunan. Welok. ngono. Kok iso? Lho wong wayang ki ngajak ayo masyarakate rukun. Iki simbol kerukunan. Ana sing sangka kayu, ana sing sangka perunggu, ana sing sangka kawat. Ngerti kawat rek? Kawat. Titilono. Oh siter. Ya kuwi. Ora kok titilono nganti kaya brenyeh. Ana sing saka lulang. Heeh, wesi. Tapi nek ditabusi dadi siji kepenak. Oh. Bonang. Heeh. Sing ditabuh apane? Kuwi apa ki jenenge? Pencune. Muncune iki pencune. Nek ditabuh penak apa ora? Penak. Lho, gong. Heeh. Sing ditabuh apane? Pencune. Ditabuh penak apa ora? Penak. Lho. Sinden. Apa? Kowe iki kok apa lah kok mubeng? Kowe iki mubengi apa? Golek tabuh. Nek ditabuh, apa nih? Lho, sinden nek nyanyi nek nabuh piye? Nek tabuh apane? Nyanyi nabuh yo nabuh. pencune. Sinden ki pencune ndi omonganmu lho. Golek ana. Pak Dalang ya ta, nek ngendika, ya Mbak nyanyi. Sing ditabuh apane? Jare lambene iki lho. Ki sing ditabuh nggo napa ya iki? Mosok pencune. Ya ditabuh penak ora coba? Lho, lha empo aku ora nabuh kok. Ha cobanen. Aku ora nuthuk kok. Cobanen. Lah nek iki paling ora ki Unine kepiye paling ora? Tok. Iki tok. Iki unine tok. Iki tik. Rada cilik neh. Anek kuwi Lah kok ngeder? Lah kok ngeder? anu ngerti tabuh ki mental. kiyal cara demunge kiyal. Dung. Dung. Tik. Dirik. Dem. Kok iso dem. Lah ngopo sebabe? Pencune iki lho semono. Dem. Pencu. Kuwi utuh pencu. Nyapa? Kuwi pencokan. Menengane kok. Ucapan selamat. Selamat. Doanya semoga wayang tetap ngrembaka Amin. Jayeng Bawana. Iya. Nyatane generasi dalang semakin bermunculan. Nggih. Saka iki mau sing mucuki Mas Gede. Mas sinten iki, Wong? Dewake. Mas Wakih. Ya, wah, sok dadi calon kondang, dalang kondang ya, Le. Amin. Sok kondang kek kowe jek urip ora nek Anda geli kowe. Ya kok nek ora urip sang urek. Medaklan lawas. Ning nun sewu ya Mas Yusuf. Ngapunten kula mbok menawa lancang amit-amit. Aku iki tekan kene isih duwe pertanyaan. Apa? Nun sewu bapak-bapak pamirsa wonten namung nun sewu kok Napa? wonten nun sewu Mas Oh, sing kursi nggih, kosong nggih. niku nggih. Niku anu,
Lah Pakde Gareng pirsa ceritane. Oh, kursi roda kuwi to. Hmm. Oh, sampean Mas, sing ngendi kok Mas? Sama sing ngendi kok Mas? Nggih. Lho jenengan wae wong jenengan kuwi Alah, sing Mas, wong aku sambatan mbok jadi gawe rekoso to, Mas. Lah rek kowe sing tuwa. Ngene. Jadi kursi roda kuwi kepinginane almarhum eyang putrine Mas Yusuf. Almarhumah Mbah Ngadiem. Kuwi ndek mben nalika semono pas gerah kuwi ndelalah kepengin sehat, semangat sehat. Sok nek Dik Yusuf ki wayangan eneng kene arep lungguh ngarep dhewe. Lah dilalah kersane Gusti Allah, almarhumah Mbah Ngadiem sampun kapundhut wonten ngayunan Gusti. Mula lintune kursi roda iki. Nggih, berarti hebat Mas Yusuf. Berarti sah sinampurna ibarat nggih. Hebat ya berarti Matur nuwun. Arep mayang nang endi wae Mas Yusuf ki mesti ziarah makome Mbah Putri. Nggih lelok lho. Apa ya kowe ngono kuwi dituru. Lah iya aku anggere ngemsi dalang manten yo simbah sek. Mbahmu karya kae sik. Iya. Oh sing ninggalkan mbahmu. Karya lecek kae. Ayo resek kae. Lah iya. Kowe wis renak ya? Wis renak aku Malah apa aku nyawang uripe ra tegel aku malah. Mbae Gatot karya lecek mlakune ngeten iki. Karya lecek mlakune. Kae sedo pisan. Wis. Tapi kowe tetep ziarah. Iya no. Makame ngendi? Ya ning cerak kono Boto Dayaan. Oh alah kono kae. Sing nding wit ringin gedhe ki. Iya aku ngerti kowe rono ziarah aku ngerti. Surup-surup nek rono biasane esuk tanggapan surup ziarah. Nek aku jujuk ning nggon ringin kuwi. Lho, hah? Jujuk ning nggon ringin kono. Sorwit ringin kuwi. Lho lah makame mbahmu ki ning sorwit pule iki. Lah aku mlane jujuk ning kono nek surup simbah ki jujuk ning kono kuwi. Tapi makame sapa? Gendakan retanggane ning kono kuwi. Dadi kan senane ning kono aku jujuk kono sik. Lecek kowe mah. Surup. Pelecehan karo mbae karya lecek. Lah kowe mung ngene mbolo. Kuwi ya pelecehan kowe. Ya kowe ya kok. Nggih. Karo seneng-seneng ya niki sindene komplit kabeh. Heeh. Komplit nek enek sing ijen-iji ya ora apa-apa. Nggih. Mergo kepentingan. Oh, kepentingan. Nggih. Kepentingan. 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 Kepentingan karena melenting. Nggih, tetembangan mbok pilih mangke wonten ngersake lagu napa-napa. Mas Yusuf, ada ini titipan. Nggih. Dari penggemar wayang, penggemar Ki Yusuf. Oh iya. Enek nawalane mak enek. Selamat malam Ki Yusuf, nyuwun lagu Putra Nuswantara. Oh nggih, spesial kagem Ki Dalang. Semoga tetap menjadi dalang yang amanah. Bingung ngak apa? Sasi sepi iki enek atusan ewu tenan to. Kaya sak yuta wisan to. Lho iki dhuwitku kur liwat tak ngehke kae. Wong kae sing ning cerak kenong kae. Oh, admine kono. Ora. Lah, aku ndek utang lho, Dek. Wow, kalah libet kowe. Sedekah. Dalang kondang pinter sedekah ya Mas Yusuf ngene iki. Kok iso ya? Lho, duit sedekahke, duit sedekahke. Jebule kok apa? Sedekah. Ora nyarutang. Sedekah. Kowe karo iku aja ngino lho, ora dijak kapok kowe. Dari penggemar setia. Oh ya, saka YouTube Army XL. Oh ya, saka YouTube mak. Enten melih. Terus tok akeh banget niku. Wah ya alhamdulillah akeh rezeki kok ya. Iya. Nggih disyukuri. Syukuri. Nggih alhamdulillah. Nek repot kula wangi lho Mas. Ampun mboten usah kula iso dhewe kok. Iya. Sedekah. Nggih. Mas Yusuf, aku ora iso nyawer, gur iso nyawer legandha sak ombyo. Oh iya. Iki njaluk lagu Rondo Teles. Oh ya. Oh bar kudanan. Tujoke Mas Sukir karo Mas Gandrung. Ya, sok meteki boyokku neng wayangan. Oh, berarti legandane iki arep dinehke rondo sing teles mau. Nggih. Iki kanggo Mas Fakih. Men iso lancar sak teruse amin. Amin. Sawirane kanggo Mas Fakih iki saka Mbah Warni bakul gondo. Oh, amanah. Yo. Lah mbok yo sing ikhlas. Ikhlas aku ki. Ikhlas kok diuncalke. Aku biasa nek karo bocah ki guyon. Iya. Kok reneng sing ku Mas Garing. Mboten. Urung tekan. Aja kok ngomong ora nek. Durung. Inteni wae. Engko ora metu kuplokku tak copot tak lumahke 2000 kelar iki. Sarkiler. Iya. Pak D nyuwun langgam rengu. Ya. Kagem pepunden Bapak Sutarjo sekalian Ibu, kagem grup pandemen dalang Yusuf sak indenging bawana saking
kagem Pak Amin, Pak Mbak MD Sri Hartati, iya Kak Ririn yang di Hongkong, kagem Makti, Bapak Gianto lan para pandemeri Git Purwa. Nyuwun sewu badhe Pakde durung iso berkahi langsung mergi taksih ngayahi jejibahan ingkang boten saged pun tinggalaken mugi-mugi acaranipun lancar saking Pak Diratno. Oh nggih matur nuwun. Iya. Saka ngendi neh, Mbak? Saking Bude Jumirah request lagu ayang-ayang ingkang ngaturaken Mbak Via. oh iya Heeh, iki wong omah iki sing digemari Mbak Via kok. iya Berarti kita urung ya Kimo. Dinteni durung. Paling ora nek gareng dagelan ngene iki paling ora iki camat mengko. Nggih. Wau kula pun ngerti, Pak. Penewu niku kresek-kresek nggih trompete niku napa. Kresek-kresek piye? Bintang tamune sinten? Oh, gareng tralala Pak aku. Oh, nggih nggih gek disak meneh. Ngono. Padahal mesti ditokke lho. Wis ditokke. Oh, lah bajal wis ditokke. Terus dilebokke meneh. Ora sida, urung sida. Mbok menawa ngenteni wektune engko nek penjane Pak Camat kersa manunggal nyawiji. Ya harus. Wajib. Hukum iki wajib. Seorang camat sing nata sak kecamatan di mana masyarakat mengadakan hiburan acara wajib hadir bukti tresnane camat karo masyarakate. Nek wayang misale ya kudu naik panggung paring pangandikan pidato terus nembang. Oh ngono. Oh, camat ki ora mung iso nata ning ya iso menghibur masyarakat. Aturane ngono aturane. Upamane kok ndelalah Bapak mboten kersa nembang, upamane Pakil. Pakil sapa? Ya sapa-sapa entuk. Contone Aku. lah kita. Ya tak rungokke tenan. Nggih, Pak Lurah nggih lenggah. Ya, Pak Jumawan. Diaturi wong sing kagungan wilayah kok. Sik iki ning nawala neh. Kula nyuwun dikirimi tembange pepeling derek iklan dan promosi ude kambing Maramulya melayani akekah masak gule tongseng saha nyediani hewan kurban. Nomor HP 0857 47010987 alamat Ndaraman Sri Martani Piyungan Bantul. oh iya Bola Bali Mas Yusuf iki nggo iklan iki bola Bali. Iki lak mung sate kambing. Ning Magelang iki lho tau nggo gawe iklan. Iklan apa? Biting. Bitek saka satu. Biting karo tusuk sate lho. Ning Magelang ya Mas ya. Tahu. Ning iki mau iklan sing tinggo kambing guling akikah iki ketok ya minimal kaya aku lah nek kaya ngene iki ora masuk lah. Ya masuk. Lah iki balung tok niki. Ya ngethengklengane. Oh iya iya. Ding. Kok aku ngeyel gen katut kok. Iya. Niki sing pundi riyen Mas? Ya diaturke mbok siji. iya Ya nek bareng ra iso, Mas. Lah iya, ngono lho tegese. Ha to. Lagu lho. Kowe arahmu kurang jelong aku kowe iki. Lah iya jare bareng ra iso kan gentenan. Nggih. Menapa rumiyin, Mas? Nggih, ya jenengan ngaturi sikik sinden. Nggih, Ben sindene sing milih tembange. ben milih. heeh Kowe kan sing tuwa sing ngaturi. Saka tengah oh Oh, iya tengah. Mbak Niken. Mbak. Awas, saka tengah mbok nek kelelep. Mbak Niken, ngene. iya Seneng. Di- Ya, Mbak napa? Piyambak mawon Oh, nggih. di Salwati. oh iya Disepoti. Sepot. Heeh. Mbak Enek Niken to sinden ngadeg kok disawati. disepoti dulu maksud iki. Monggo Mbak Niken. Cinam-cilo. Cimen-cinem cimo. Mo jiroji. Loro Jos kompak ya Kang. Oh, isa no. Iki kerawitan Ansor Laras. Ansor Laras. Nggih. kompak. Slogane iki Slogane apa? Apa Mas? sempak teles.
Sembak teles ki apa juk gasaru lho aku. Semangat kompak anti lemes. Oh. Ora enek kok kendo ki ora enek tetep semangat. Sempak teles. Semangat kompak anti lemes. Ansor laras sempak teles. Lecehan jeneng. Medale ketambol. Kowe. Semboyan. Semangat kompak Anti lemes. Nggih. Sesuk Grupmu Mas, sempak gatrake. suwek. sempak suwek tegese. Dondomono kok senengane. Tak kira ki ana artine. Semangat kompak sampai tuwek. Oh, Nek sindene slogane apa sindene Ansor laras? Ora mudeng aku. Ora Lah ngapa ora mudeng? Ora nganggo kok doan. Ora nganggo apa? Ora nganggo slogan. ora nganggo. Ora nganggo slogan. Sempak teles. Tembangipun menapa, Mas? Ayo kuwi Milih. anu sike. Ana pepeling, ana rengu, putrana Swantara, ayang-ayang, gitu. Oh nek ayang-ayang wis memang khusus nggo. Khusus terus rondo teles. Heeh, rondo teles. Yes. Kula milih niki. Milih ya. Putra Nuswantara mawon. Oh Putra Nuswantara. Oh iya. Pelak. Oh iya. Enyok. Melak nganggo bawa ora, Mbak? Manut. Komplit. Kok nek ra gelem darani peh ra bayaran we ngono. Wah, iki ora kok ngrembug nggon peh ora bayar. Heeh, Cak. Iki kita mendarmakan diri Nah. untuk wayang. Nah, mergo setiap kali pentas awake dhewe entuk rezeki ya saka wayang. Betul, nggih. Iya. Bawa sik. Anak kucing. Anak kusing. Oh, ya aku meng krungu-krungu. Teneh kok gerongane Sampai nek tuku kaset-kaset bajakan kok, Mas. Wong anak kucing kok anak kucing iki. Dadi ra cetha. meong ngono kayak gerongane kuwi. Ya. Sone apik ya cetha to anak kucing. Heeh, ora sida kucing. Coba nganggo sonku. Nggo sonmu kepiye? Mas? Kowe bar tuku son anyar to? Heeh. Unine kepiye? Arenter kurser. Lah sonmu ki mereke apa? Mereke apa? Mini kompo. Ya mula gaber suarane. Berkurder. Mini kompo lho nganti-nganti cekel. Ayo Mas. Iya. Jare wong sugih ya, sok-sone mini kompo. Sugih ning ngirit kok kuwi. Son wae mini kompo. Sugih ning pelit. Lah ngopo? Nyugo aku wedangi pocine sak ngene. Lah ya kowe iki lho. Oh, ta Mas. Iki mbok yo ora isin. isin-isin. Cetot tenger dalang kene ora tau dolan, dalang utun iki. Lah ngopo? Enek jeneng teh poci iki cingkire lah ya mesti cilik semene iki. Heeh. Enek to teh poci kok cingkire gede sak ember kuwi. Ora tau dolan. Aku nek ngomong teh yo poci kok teko omah ngrasani. Njing ben mrene nek kula mriku gelasnya sing gedhe ngono to, Pak. Lah nggonamu ki sepira? Ya cingkir teh poci. Kuwi du cingkir ki jenis Loki nggonamu kae kuwi. Kudune Lah ku semene kok Sloki. Ngono ki ra nggo ada. Sloki semene meneh. Semene kok. Ono aku. Sepira? Ono aku semene. Waduh enak iki. Gede. Jan udu Sloki nek kuwi aja Slokon. Oh, urung kok ya. Bening ya suarane. Apik. Bening. Heeh, kok nganggo setobok gek dadi bening. Nganggo apa? Setobok. Lah tau ora nggo setobok suarane kepiur kaya sonmu lho. Ya TV ya. Besok pintar sekolah. Iki ngopo bingung? Oh, kowe kuwi sing ora tanggap. Lah bingung. Iki bawane iki lak wong tua ngudang anake. Heeh. Lah nek wong loro iki ya iki wong tuane, iki anake. Oh ngono. Anak iki apa anak iki? Lah bapake? Oh, padha hah? Bapake? Lah iya mosok anak lu semene-mene rene bapake. Masa ora ndek bapak? Hasil kilap ngono wae. Hasil kilap. Aku anake apa iki anake? Sampean anake. Nah. Aku nek iki wedi. Lah ngopo? Kegeden. Nah, Ya gur pawakane aku kira kegedean bae. Gampang nek gegede. Piye? Kepiye ngoti. Entek. Mbake mboke. piye anake? Aku anake. Ya Piye to Le, nyuwun apa? Nyuwun mik.
Yo, yah mene kok mik-mik yo engko. Lho nek niki anake sak ayah-ayah kok. Saya ya. Nek ngombe ngelak. Sak wayah-wayah. Heeh. Sak ayah-ayah, sak wayah-wayah, sak ayah-ayah. Ndah gedene. Monggo ayahe sak Mas Moko kuwi. Iya. Yen Yen wis bisa nyambut gawe Mbok piye le? umbaske dolanan. Dolanan apa? Ontol-ontolan. Dolanan apa kok ontol-ontolan lho? Ngeng. montor-montoran. Aku cek tilek kok. Celat. Elat Pak, Jenenge? ontol-ontolan. Ontol-ontolan. Montor-montoran. Kuwi nek wis gedhe aku cilik kok, ontol-ontolan. Kon numbaske kuwi. Ayo ontol-ontolan. Nek ontol-ontolan itu dolanan. Ngeng. Nah, ki dolanane mbok. Ngeng. Mbak umbaske. Ono lho. Montor-montoran yo engko tak tumbaske. Sing gedhe apa sing cilik? Cilik gede. Sing cilik. Nah. Mbok. Hah? Mbok tepike gede. Apa sing gedhe? Mbok ceplike gede. Ceplek. Aku cek cilik kok. Dek cilik ceplike gede. Cek cilik kok. Nah, wis tepike gede. Ceplike iki gedhe. dadi niki dorone mboke. Lah aku ki anak sing omongane cetha iki sing celat Oh, lho. sing anak sing gedhe. Mbok Ceplek. minggir. Apa? Engko tepekmu tabak antangku lho, Mbak. Apa? Engko ceplekmu tabrak motor. Oh, Aku dek cilik, ceplekmu ndak ketabrak motor sing godolanan mau. Ngono. Ngono kuwi. Ije cilik kok ngerti ceplek ya. Ayo kok ngerti ceplike mboke gedhe lho. Ya ceplek. Ceplek. Tabrak apa? Ontang. Ceplek. Ontang. Ngeng. Kayak unine kepiye? Wah. Ana motor kok unine iki motor apa? Ngeng. Kudu mlaku. Kudu mlaku sabenere. Nggih. Monggo. Wah, Pak Mantos. Sing tansah demo dadi satriya tama labuh marang nusa bangsa Ngeneng karo salto enggal menengo sedulur wis celat jukete teng ketaklik kata lho. Akune gejek. Heeh. mripate kira, Nah. tangane ceko. Nah,
Lho nek gareng ki yo ngene iki kok. Ha iya. Sikile gejek, tangane ceko, matane kera. Tonggoku gareng malah lemune pol. Gareng. Sing tak foto tak kirim ke kowe iki lho. Gareng ki yo ngene iki. Oh ngono kuwi. Oh, aku seneng tokoh gareng ki mergo iki pralampita. Pralampitane apa nek ngono ki tangan? Sikil gejek, tangan kera, anu Tangan ceko. Tangan ceko, sing kira ki matane ya, Mas. Wah, malah tangan ceko, mata kera. Kuwi ana artine. artine apa sikil becik? Sikil gejek ki tegese ngati-ati nek lumaku aja grusa-grusu. Oh. Ih, Tangan Terus tangan ceko. tangan ceko kuwi tegese aja demen milik darbeing liyan, aja seneng colong jupuk. Lah nek mata kira. Mata kira ki nek nyawang fokus satu pandangan, satu tujuan, istiqomah tumaknina untuk tujuan, orang ngalor, orang ngidul, pokoknya lurus bendang tercapai tujuannya. Weh, tepuk tangan go kagare trane ana filosofine ya. Mohon maaf, jangan pernah tepuk tangan untuk seorang gareng tralala. Lah ngopo? Gareng tralala tidak pernah membutuhkan tepuk tangan, hanya akan memupuk rasa kesombongan. Terus yang dibutuhke? Yang dibutuhkan gareng tralala bukan tepuk tangan, tapi uluran tangan. Lah piye apa donasi? Maksudnya donga dinonga. Oh. Terus cara Kok uluran tangan nek kene iki uluran jagung, uluran Nah, kene gisum tani. uluran tangan. Ki ora mudeng basa Indonesia kok. Lah piye? Uluran tangan iki ngene lho Mas. Bantuan. Ngene lho Oh. uluran kuwi, iki uluran tangan. Heeh. Nek ngene iki jenenge menanam. Ora kok ini ya ngulurke tangan nak ya. Iya. tetep Ya, kene. ulur, nek Ora enak wong nandur Ora ngene. enek ngono kuwi. Bener Mas, bener. Wong kowe ketumon kek nandur kok tok sondoli ngene iki ra ya ora. Bener. Tenan kok jeram sepuh ki bener. Ya. Gongke, Mbak. Bablaske tembang kangen. Nuswantara subur ya Sah kala wau sing Putra Nuswantara. Nggih, heeh. Ki akeh permintaan lagu soalé. Nggih. Oh, penggemar-penggemar. Penggemar. Oh, pancen mahapane ya ana nggon limbukan lan gara-gara. Heeh, wis pokoke aku ngaturke panuwun karo Pak De Gareng Tralala lan Mas Gatot. Sih, Mas, Nggih, sami-sami. Ngelingi apa? Simbah ki duwe pepinginan. Iya. Diberkahi Mas Gareng karo Mas Gatot. Iya. Lagi kasembatan ning kok ndelalah kersane Gusti iki simbah wis kapundhut. Iya ya ora apa-apa. Kula dongane mawon almarhumah Simbah Ngadiem dipun tampi wonten ayunanipun Gusti tentrem ayem sumanding Gusti mapan wonten swarga diapura sedaya lepat lan dosanipun. Amin. Iya. Ah, tetembangan mening. Iya. Mening ngerti ora? Mending ya. Meneh. Oh maneh. Heeh. Heeh. Basa-basa kene iki soalnya ngenal. Kowe ngerti ora kene sing lagi viral? Apa kuwi? Putul.
Ora ngerti ta. Putul ki apa? Piye ya lek ora jelas Iya, iki. jelas. Putul ki Kaya anu ki lho, kaya kuwawung cilik iki metune gur nek magrib surup kae. Kuwi enak dipangan nek digoreng. Oh, iki kewan to? Heeh. Putul. Putul jenenge. Piye dipangan? Dipangan. Kejaba putul apa? Laron. Sulung. Walang. Cacing. Uler, cacing, uret, ulan-ulan. Kuwi niki dipangan kabeh. Duh, Gunung Kidul, bekicot, keong. Lembing, beser, kepik. Nah, Pangan kabeh. nyat gegremet nang kene iki was-was uripe ya. Lah kok apa? Apa-apa dipangan iki. Lho kuwi itulah Gunung Kidul. Gunung Kidul Kas. Pride. Heeh. Putul. Putul. Wah, artuku nang Shopee ya aku. Arep Ora ono. ora eneng. Ora ono. Ora eneng. Kowe nek tuku ning Shopee, le teko let 5 dina putul wis dadi surung telek. Gelem. Nggonen dhewe. Gini kok. Iya. Tetembangan akeh. Sinten malih niki? Genti sing Pilihno slendro. Kang. Heeh. No, no. Pundi? Genti sing slendro. Yo, Mbak Yoga yo. Oh ya. Monggo, Mbak Yoga. Yoga. Iki. Lah iya saka rene terus ngene lho. Mbok pila boro rawuh mrene iki putrane kae iki dipitrai. Nah, oh iya. Nafkahi ngono. Dik Damar sehat ya. Guys, sakit giginya udah sembuh. Lara untu to? Anakku Damar. Patutan rokae. Oh, ya ora percaya ana baguse kaya ngono kok kae. Lah, nek nek dipadha anu padha kok piye to? Apa Damar tralala. Dadi nek nggonamu ki gatra iki gareng tralala, kae datra. Damar tralala. Oke. Wis pokoke sehat ya Bune karo anak lanang. Diopeni anak lanang. Oh, lah kowe ora kopeni. Ya kalau mongso. Upen-upenamu sok kae. Dhisik aku ora niat jano. Ora niat kepiye? Aku mlebu dodok-dodok nginguk tok ngono. Tak tinggal lunga. Lah kene kok anak-anak kae. Ya kae dadine nginguk dadine kae lho. Damar kae. Gur ningok tok. Nginguk tok. Kok iso ya? Iso. Teknologi mandi aku kok tok mandi. Ningok. Ningok wis patutan. Dan nek ndungkluk kowe. Nginguk karo ninggali salam. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak kono jawab. Heeh. Piye? Waalaikumsalam. Ngono to. Sehat ya, Le. Apa? Ya gek ngenehi update ngono Lah, kok. Kaos apa? Awor dalang iki tenane ora wong mampu ngono. Mulih miskin tenan. Ha kabeh kok nyacake dagelan iki melu kene tenan kok. Heeh. Aku tahu pertama mulu kene iki mulih gadekke sertifikat kok. Gara-gara do mampir biyen kae. Kabeh kok nyangoni kok piye to? Lah jare kowe duwe kontrakan pirang-pirang. Loh, duwe, wah mampu kok Le. Lah iya legene kok. Keluargamu nek sing nang nggonku kono, kon ngontrak nggonku. Kamar mandi dalam, tidur di luar. Lah iki kepedhe kamar mandi dalam kok tidur di luar. Maksudnya di luar kamar mandi. Oh, lha iki nek wong mampu ngeten iki Pak Nek. Pase kandel isine Elok dicok. wong mampu. Wah, jan elok isine kok tulisane Wijasena. Josena dengkulmu. Kertas sigaran. Obat untu iki lho. Oh iya. Sing 3 miliarmu ning ngendi? Eneng isine obat kabeh lho, Mas. Dagelan iki timbangane mati ketekuk. Heeh, mending mati umuk. Oh, lah nek wis bacut tumpuk kayak akhirnya keteko. Ya wis pokoke ora enek ora masalah, sombong di depan, miskin pikir kok nang omah. Ya kayak sangurak kowe iki. Lah. Suwe men. Lah kuwi apa kuwi? Apa to? Nggo tisu barang kowe iki. Dek ipo ngampun akal. Sing sewu kecer. Jarene wong mampu kontrakane pirang-pirang. Lah kok 1000 barang diopeni. Dit sak miliar kene ora nek 1000 rupiah. Heeh. Ora jangkep. Oh ngono. Ngeyel. Diopeni. Gek dinehke. Lho iya iki. Iya, Dek, sini Dek. Rene ya. Rene lho ora dikeki babi. Ngene paling sedih aku. Diparingi bapak Lah suwe. iya. Arang-arang menafkahi kok ya Mas Gatot ya. Ya, entuk setahun dine 100 ora ya ora gemati to. Alon-alon saking semangate lho nyundul ndas naga lho. Nggih, Gayor. Lho. Nih. Nah, wis kita alhamdulillah ya. Tur rezeki saka bapak, Mat. Nggih.
iki. Melingmu kepiye? Le. Nafkah bapak yang tertunda. Dirangkul sik. Salim rangkul. Salim. Terus cipika-cipiki diambung. Nah. Kok ora demok kowe ora nyenggol. Mamake ya dinehi. Mosok nek anak di gemateni kok. Mbokne ora. Apa, Mas? Buke lho. Mas, aku iki rene sambatan tenan sumpah lahir batin, Mas. Wis tak rewang aku ziarah kubur lho, Mas, mau. Ikhlas ora? Anu sayang sini. Dan ya ngene iki lho. Dagelan sing kulino sedekah lomo niku gareng ngeten iki. Oh, gareng tralalai kondang kok. Tuku kathok jare kathoke suwek. Nek arek iki dulur ora? Ndang jaluka. Nek nganggo iki le tawa ora ngono kuwi. Nya 50, 40, 30, 20, 5000. Lak panodol. Ngono kae lho. Nganggo iki ngono kuwi. Wis tak tetepi wajibe. Sik ramceng apa Ya, Mbak Yoga. Ayo Mbak Yoga. Saya tak WA damar karo Butarni. Apa? Nggih. Engko balekno 50. Balesana ya. Tane kon balesi nyeket. Ayo Mbak Yoga. Monggo Mbak Yoga. Ya. Purna asmarawati sinden cantik baik hati menolong sesama Pas karo wonge to, Mbah. Pas kepiye? Pase piye? Sepote kuwi mau. Kok iso pas? Sing gawe dalange lho. Oh, jadi disesuaikan toh tiap sinden beda-beda. Beda, ada sendiri. Dalang kok nggawe. Sing ripto. Oh, sing repto. Aku Apa gawe artine? arep pemain ngiringan spot. Aku sing gawe. Aku ki komposter. Komposer, kok komposter ki jenenge rabok, Mas. Ngawur. Komposer. Tukang gawe ngene iki jenenge kompresor. Kuwi Nyebul brodotmu. tinggo nyebul sing panas mau kae kuwi. Sepot niki mau. Nggih. Kata-katane piye? Lirike piye, Mo? Yoga Purna Asmarawati cantik baik hati suka menolong sesama teman. Pas toh? Kaya film Doraemon kae ya. Oh, ya ger metune nggo gulung-gulung to. Baling-baling bambu kae. Lah iya. Les kreatif kok ya. Kreatif tenan. Suka menolong teman mulut. Suka menolong Iya. teman, baik hati dan tidak sombong. Sedekah. Iya. Sabaran Siap, wong Ki. liwat Nggih, ditawani. pangestunipun sehat. Dangu mboten ketemu Kang Gareng to kita. Nggih. Nembang. Dangu. Mbak. Napa niki? Lagune Milio. Milo. Ana apa Pak? Pepeling Rengu, terus peweling. rengu. Tersipun menika. Nggih. Soalnya nek sing ayang-ayang niku Khusus. spesial untuk Mbak Via. Iya, kuwi khusus wis dipesen via mungkin enten sing ngersake lagu ayang-ayang sing nyanyi kula Mas Dalang ngono. Soalnya latihan lagu ayang-ayang ki 3 sasi direwangi ora nampa job. Beuh, Via. elok men. Tontonen toh via ngono wis nyanyi ayang-ayang. Lah kok ora nampa job iki ngapa? Nggo latihan nyanyi. Dienggo latihan kuwi. Via ngono wis nyanyi tontonen. Munggah rejing manggung bandulan. Ngayang. Ngayang. Engko rong gelem mudhun nek rong tak jambak. Loh, melu menek no sampean. Melu menek. Nek ose nek jambak ki apa? Wirane jarik lho. Ora nek kene jambak ki rambut. Ki lho, ngono ya kok sini. Kuwi Ngrawut. ngrawut. Nek saka ngisor ki Nggonku jambak. Ngeyel. nek jambak ki rambut dhuwur. Ting dhuwur. Dijambaki kene iki. Ora mesti kono mu ya nek rambuté kok, ora mesti kok iki kok. Bawa sik. Oh iya apa? Rengu, heeh. Bapani. Ya. Moji. Rukun Loh, apa pilih? Islam
Pak Camat, Pak Penewu kondur, Pak Lurah nderekaken. hancur harapan hidupku. Hancur kepiye? Ora sida. Halo didangu Pak Newu. Wah, lah kowe ngono kuwi ora. Ah, Reng ngopol, mbok Pak. gareng iki. Alah, Nggih, Pak. matur nuwun nggih Pak Newu. Sehat selalu Pak Gito. Pak Gito matur nuwun, hati-hati kok Pak Gito. Hati-hati, sehat selalu, panjang umur, banyak rezeki. Amin. Amin. Wis, Kita lihat gelo banget lah mbutungake iki. sing ngemis aku kotak amale rene. Lah umum nek wong wedok sing bagian nampa. Bendaharane kan aku. Rezeki. Golek balen 200 ki engko piye carane? Ya minim entuk 100 lah, minim. Takna mring para sesama aja padha aja padha ditinggalke rukun Islam niku sahat sahatate kang angka siji kang angka loro salat dene kang ketelu Gawe royokan. Ramadan Ramadan nindak napasa papatnya zakat ping Ping 5 ibadah haji telaske rukun Islam sampurna. ya monggo Mas Mojo. Oh ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha
Sah meneh matur nuwun Mbak Yoga. Sawerane wis ditampa kok. Matur nuwun lho sing wis anu ditampa Mbak Yoga. Bebungah ya didongake sing maringi wae Pak. Pak Gita. Pak Gita. Nggih. Awakmu sing diparingi Pak Penewu. Awakmu sing diparingi didongake sing becik. Sampun wau. Mugi-mugi Mugi-mugi pinaringan berkah barokah. Nggih. amin. Nang batine Mary kok gareng. Pak Angel mendonga bajekno. Lahirku Selasa kok. Oh, nek Selasa ki angel donga. Sela-selane menungso ngemis wae toko tutup kok piye lho. Selasa. Nek kowe lak kemis, Kemis tegese. pakeme wong ngemis. Oh iya, Selasa. Oh, Kemis, pakeme nek ngemis. Nek entuk ya nggo jajan wong loro kok. Iya, dina iki nek diartekke becik iso becik. Apa wae, Lho, Dik? contone Lah kawit Senin teko Minggu ki ana ngartine. Senin. Senen ki saka tembung aja bosen karo unen-unen. Oh, Pitutur becik nadyanto perih pahit dirungokke paribasane ning kuwi becik kanggone panguripan kudu ikhlas ditampa. Senin aja basen karo unen-unen. Selasa. Selasa seselono ngamal mring sak padha-padha uripmu ora mung dienggo dhewe ning sedekah kanggone liyan. Tegese sak apik-apike wong urip ya kuwi wong sing iso manfaat kanggone wong liya. Rebo kerepo sinau ben ora bodho, tuwa ora apa-apa ning duweni semangat ngangsu kawruh sing becik. Oh. Paribasane kejarlah ilmu sampai ke negeri Cina. Kemis ya kuwi mingkemoti nimbang lamis. Tegese aja sok demen metani olone liyan ning luwih becik metani olone dhewe. Kemis. Jemuah ki jumbuhno ati yen arep jumangkah. Seneke ati ki jumangkah ikhlas lahir batin niat. Setu ki insapo karo barang sing wis kawetu. Tegese sing elek dhisik wingi kudu mari stop saiki instap, sing elek saiki dadi becik lan apik. Kuwi Sabtu. Insapo karo barang sing kawetu. Minggu Prei. kene iki le ngenteni tenan-tenan Minggu kok prei. Anakku sekolah nek Minggu prei kok. Dadi pas pelajaran kuwi reneng ya. Ya Minggu diartekke iso. Minggu ki minggira barang sing ala gunakno barang kang becik. Becik Allahumma amin. Becikno mletik ya. Ya iya, ngene kok 200 ilang lho. Lah kuwi jenenge ora ikhlas. Jare ngomah dit ki kintalan kok. Kintalan Mas, kintalan. Kintalan apa aku torono beruan kok. Keberan kintalan. Iya. Kowe wis slendro-slendro ki mau. Ya. Nggih, rengu nggih katose. Nggih, pepiling iki mau. Iya. Kayo Mbak Via. Oh ya. Lah, iki. Nah, awas. Role. Aku wedi nek gareng arak jambak. Role ansor laras iki. Ya. Piyayine Sepote, kae. Mas. Oh ya. Ayo Mbak Via katuran jumeneng. Oh ya. Kalih Bambang Jungkir. Selamat malam Pak De Gareng.
Selamat malam Mbak Pia. Selamat malam Mas Gatot. Selamat malam Mbak Pia. Nggih, sedeng dalu para warga nglipar katongan mriki. Nggih, jeruk legi. Nggih jeruk legi. Nggih jeram sepuh. Ora oleh jare. Ora Jeruk oleh. legi ya jeruk legi, Mas. Heeh. Nggih, mugi-mugi sedaya warga pinaringan sehat bagas waras, Amin. rezeki ingkang lancar. Amin. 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 Sedaya Amin. nggih sedaya urusane lancar ngoten. Urusanmu dhewe kok. Urusane sapa? Urusane sedaya warga mriki. Oh, ngono. Dan Menawa kowe duwe urusan, Hah? ning kowe ndongakno urusane sedaya lancar, urusanmu ya melu lancar ngono. Amin. Nah, kan ngono kuwi ndongak gawe dhewe, ndongake wong liya. nah nggih nggih nggih. Alhamdulillah le teko gasik. Iya. Wong jenenge ndongane becik kanggone liyan ki engko bakale balik apik ning Balik awake apik to, lah. Kaya aku kowe iki kulino ndongake wong apik-apik. Balik Perkara urip awake dhewe muntir ora masalah. Ora apa-apa lah ula ki nyokot liyane ya upase mandi nek nyokot awake dhewe ya ora ya. Ya ngono kuwi. Nah iya. Ki nduk Dadi ya. Injih. sing dikersake mau ayang-ayang khusus iki. Gek kowe engko dikonmu arak dijambak kon munggah kok. Sapa sing jambak mau? Ki. Kowe lho mu. Tombak cucukan. Ya jare fiangku munggah recing tindo gek arek dijambak. Piye anggonku kono kok. Dudu aku to? Dudu. Lah aku kon ngapa? Ora sida kon menek kono kuwi. Ora. Piye anggonku mbak cucukan. Tenan ra? Kuwi khususe pianggonamu. Engko nek nganti via iki munggah tenan berarti ora sida jambak kowe, aku sing jambak. Loh. Ya via iki kok jare via Giri Suba kono kok. Oh. Ayo sapa kuwi sing aran jambak? Berarti nek iki kowe kok ora melu jambak, kowe ngentenono Giri Suba. Sing dimaksudke emang sing Giri Suba. Monggo kono ki mbuh kena dijambak, mbuh ora aku ya ora ngerti. Piye? Via iki apa udu? Tak jambak piye Giri Suba wae aku. Ya kono nek karek rebutan aku wae sing rasa rebutan. Nah, ngene Mbak wis ben ku tak jambaki dhewe. Ah. Jeng melu mboten jenengan De. Oh, Pak D wis ora piye-piye. Nggih. Lagune ayang-ayang. Nggih, ini tadi permintaannya siapa? Mbak Dejum, Bujum. Oh ya, sing Mbak duwe Dejum. gudeg. Bu Dejum. Tuh kok sing duwe gudeg. Akeh ya gudeg yujum ngono kok. Nggih, dipinangkani. Heeh, ayo Pak De Gareng. Ya, Jenengan teng mriki niku kon dagel ora kon apa ceramah mau apa. Ora kok jambak ya, Mas. aku wis diceluk Gus kok. Gus piye? Oh, wis diceluk Gus Aku nang kene do mbok leceh, aku nang omah celuk Gus lho mangsamu. Gus apa? Gus Winarno. Kok kayane ora tek wangun to? Ora wangun. Ora Gus Win. wangun. Ya. Gus Win. Suwe-suwe ya wangun. Ayo. Ya, nggih. Tembange ayang-ayang dipinangkani bareng kanca-kanca Ansor Laras. Oh iya. Kok iso mendadak pelo. Jaluk ojo selekat tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba.
nampa bakal tak jogo yen durung kapisah mereka kuwasa. Aku sliramu isih gawiji dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kamu anggon kula Basan kan ngene kok ramuni. Peluru entek. Bluetooth. Berarti ku gur longsongan ki mau. Iki po jenenge suwuk cara lawas. Apa kuwi jenenge? Lha ya saya entek, Oh mati halus nek cara mbiyen. Cara kaset bajakan kuwi mau. Cara dhisik kaset Lokononto iki ngono kuwi. Saya lirih. Hilang, lap. Nah, dadi saya lirih. Suwuke dhisik iki alon. Hilang. Kayak bar kuwi biyo apa ringan. Makasih. Saya lirih basan Mas, ngombe Yusuf. Marina saya apa? Urip neh. Urip neh. Makasih. Pati garek. Don. Oh ya kemenan liwat sikil genti. Nggih, sampun nggih, matur nuwun. Nuwun Mbak Via. Kepiye senjatamu tak tokke urung? Lagi via lho iki. Iki saya rono kok wis sindane saya hot pokoke. Hot ki panas. Ya tegese iki saya energik. Kok kene to rono-rono. Iki sing iki urung iki. Sepundi? Iki lho cerak kotak iki. Oh iki to. Lah iya. Ini niku dereng kelewatan. Di sepati apa? Pote. Sampah. Oh ya. Wah.
Iki sinden anu soalé playon. Iya. Kok iso playon ki? Bar ngejob kene mbandang job kono ngono kuwi sinden playon. Oh. Dadi sepote sampah. Sapa-sapa nganggo kok. Yo sampake. Kok sapa-sapa nganggo? Yo. Oh. Sugeng dalu Pak De Gareng. Sugeng dalu. Pak D kaya nombah tok mbah ngono wae. Mbah wis tuwa iki. Mesake nek ketuan ngrepoti kok. Ora apa-apa kari benem nek ketu. Atos tenan iki omong nek tuan ngrepoti. Ya mesake to nek mbah ki. Iya maksudnya nek ketone ngrepoti kan kerep ngeroki ngono lho Mas maksudnya. Sik tak. Wong tua kok ngrepoti iki ngrepoti nggo napa? Lah engko koncone jak banter ra iso banter. Gendong. Ya yo ngrepoti jenenge. Ayo karo wong tua ya sing apa gemati. Oh. Rasa banter gendong, masa wong tua diseret. Ini kaya Tinggal blarak. ora iso banter tinggal. Itu kaya blarak diseret. Ora sades ya didusi ngono. Ngene ya, Dik. Waduh. Oke. Sugeng dalu Mas Gatot. Sugeng dalu Mbak Yanti nika saking Panggang. Panggang. Oh, mriko. Panggang. Kono ki etan, kono nggo namu. Panggang iki Mriko. ngendi? Kono lho dhuwur parang tritis. Saka kono numpak pit rono ngono lho. Dhuwur parang tritis. Metu Watu Sigar mau. Selo ambyar. Pak, ngene jenengane Pak Pak Wariso lho Watu Sigar. Iki arep nembangke apa awakmu? Nduk Yanti. Iki ana anu, Mbak. Apa? Sing rondo terus aja Mas ya. Wis sik. Dereng. Saking Pak Gianto nyuwun lagune Sesideman sing nembang Mbak Yanti. Ya. Kagem Pak Suratno, Bu Sri Hartati, Mas Lagu Kun, kebangsaan. Mbak Ririn dan Buang Natura. Oh iya. Iki diurutke wae, Dik. Sik ta. Nggih. Iki ana dawuh saka Mas Dalang. Mbak Yanti nembangke Sesideman. Kok iki hahui ngapa to, Jan? Mewakili kanca-kanca kula. Kula mewakili Berarti kanca-kanca. celukane Yanti Sesideman to. Heeh. Ya apa Yanti Sesideman. Ya. Iki Lagu. diurutke wae lagune. Dadi mergo Sesideman ki terus dadi rondo teles. Oh. Dadi le terus mergo Niku Sesideman. mangke enten sik nyanyi rondo teles to. Niku enten ahline ki Mbak. Sopo? Enten mangke. Sapa? Neng kene ya. Mbak Niken. Aku wis ora teles wis garing kok. Oh, wis garing ta Mbak Wis Niken? suwe kok. Oh, tak kira saya teles. Ngertimu Mbak wis garing. Eh? Oh iki bar dicelup Mbak terus Pia wis meneh. garing. Dadi celupke sing celupke anu sesasi ning lemepe setahun kok ya dipikir. Kegaringen kuwi Mas. Ya engko Sesideman sih. Sesideman. Monggo iki Mbak. Agem bawa Mas. Rondo teles wae. Non? Rondo teles. Rondo teles yang Sesideman ngono ben nyingkat wektu ngono lho, Dik. Oh iya iya. Mergane iki engko tekan goro-goro barang jenengan isih. Iya, isih. Kula iki piye? Jare dit kintalan. Ngejo ora tak bayar kok. Piye? Ikhlas ora? Kelas. Iki tekan goro-goro. Kados kula lho ikhlas. Nek wayahe bayaran kula ora mangkat. Wingi pamit terus. Sakniki kula mangkat. Kelas. Ikhlas. Kok goro-goro. Iya. Ya ora apa-apa. Ya, iki ben kok para warga masyarakat supaya ora kondur sithik jenengan tak apa suwun tekan goro-goro. Oh, wadene. Iki paripaksa warga masyarakat do kondur rampung limbuhan kondur mergo sesuk ana gawean jenengan tetep tekan goro-goro tak dipirsani keluarga. Gunaku. Ya padha wae. Tak kira ki gek anu nderekke ngono kaya. Ya ora. Ora. Ya wis ora goro-goro ya goro-goro. Anda teles. Oh ya. Nononino. Iki nemu gareng apa, Bu? Nggo goro-goro. Hei, sampean ora kok kuwi. Isa-isane. Iki nemu gareng iki sing digo gara-gara iki. Iki ora trimo. Aku wae Pak engko ngono iki. Ya itu meneh ngono iki. Ya copet tok. Iya. Ya. Mas Maja. Oke.
udan grimis ing mangsa ketiga marai rondo teles sepung katon neng kita ratu mama loro kangen disuntik kok malah nempen lara rindu dicamoni malah ngeluh bisa mari yen aku dadi bojomu turu jam 7 ketok-ketokan pipimu turu jam 8 ketok-ketokan hidungmu turu jam 9 ketok manis senyummu turu jam 1 batal kulit tak nyaloni yo aku sogok-sogok ora iki mbok sing keri sogok kae lho sogok keri Ya ya. yen awan aku ratu yang wangi turutan sakrisi sing tak pikir tak pikir rondo wetan dadi manten sepasar kok wis pekat matur panggung toto manggung pawukir atine bingung atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa udan deres ing mangsa ketiga rondo teles ketok-ketok Bisa mari yen aku nyanding sliramu turun jam 7 ketok-ketokan janggutmu turun jam 8 ketok-ketokan mripatmu turun jam 9 Sesi Deman. turun jam 9 ketok-ketokan pipimu turun jam 10 tak Sesi Deman, Mas. tak cak nguyuh Ayo.
Dintekke. Ya. Aja sisa pokoke. Urip ana kutha Aja linggo sik yo. Iya. Ki nggo penutup limbukan. Iya. Heeh. Sindane-sindane do jak nembang kabeh. Oh iya. Nah, terus tembangnya apa, Mak? Sing pelok genti. Oh iya. Semua pesinden Berdiri. Oh iya. Apa tembangnya? Tali katongan kuwi mau. Apa tali kotang kuwi ora? Heeh. Iya. Yo do ngadeg, Mbak. Nduk Pak Ibu sing ngadeg sindene, jenengarke tempuke sing ngadeg sindene. Aduh. sinden Pak. Sinden, Pak. Pas to. Pak, nek nguyuh di lawange di pancat nggo sikil kok gareng ya, Pak. Aku nek ro Pak Ibu mlaku rono mau kelingan sergine Wisnu Semen. Mbok bondot sarung lho, Pak. Heeh. Iya. Apa, Mak, lagune? Tali kotang. Oh iya. Tekan gara-gara ora apa-apa engko tak delok sak kulawargaku. Wah. Ya pun tenang mawon. Teko gara-gara penonton akak. Alhamdulillah. Piyai mriki seneng karo wayang. Ngene iki lho Mas Gatot, piyai ikhlas lahir batine ngeten iki lho Mas Gatot. Contohnya aku lho, Dot. Pokoke sekali kelep ki kejegur sisan. Anu ben apa cara le budaya sisan iki ben le adoh iku Total. Aku rek guru kono nek aku. Nah, aku tinggal mulai rene iki rek wis rampung goro-goro nek aku. Oh, guru kono kuwi. Tetek aneh. Lah kepiye? Lah kan kok adoh. Lah nek mulai nang nggonmu kono bali tekan kene wis sesuk. Heeh. Awas Wis rampung wis ngikut kene. Iya. Ya wis esuk bali rene. Tali kotang, Cok. Oh Siap. iya. Tali kotang.
Iki drumere bumerang, Nduk. Iya. Matur nuwun. Ya. Ngapunten lho Pak De Gareng. Dawuh Mas. Ora kok teges kula menika nyepelekaken dumateng senior kula inggih panjenengan menika ora. Ya. Oh, nggih aman-aman. Ning kula niku bot-bote kok nyuwun nyambat panjenengan ngalap malah jenengan iso rawuh mriki kudune aku wis bersyukur. Ning kok malah aku kok saya ngadi-adi ibarate tak suwun ngasih gara-gara niku ra cara dene kula niki nyepelekke jenengan. Ning lahir batin niat kula kok nyepelekke niat kula kepengin apa nggih? Suwe sing kangen-kangenan. Nggih, ngaturke hiburan kanggo kula warga lan warga masyarakat. Kula tenggani nganti gara-gara Mas Yusuf. Matur nuwun nggih. Niku dalang sak lajenge setelah. Niki, Oh, duh. Mboten. Banjelane dagelan Pripun lancar to? Lancar. Setelah minum biomoringa semuanya lancar. Selamat terus ke sikik lakone Mas Gatot Pak De Gareng. Ya. Kirim pate kasih nggo Bunda Dalang Mak. Iya iya. Khususan nilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, khususan Ki Sena Nugroho, khususan para Bunda Dalang sakno swantara Al-Fatihah. Amin. Koko sing tubaku malon ngeneng gendya sangapake awangku sagung cacahan oh nanging sangat hangipe sang resi kaneka putra kang anjuk sanging wiyadi ong